Kawula nuwun. Saderengipun pagelaran dipun lajengaken. Ing mriki badhe dipun wontenaken sambutan inti. Ingkang badhe dipun selerani panjenenganipun Bapak Kepala Desa. Yang terhormat Bapak Kepala Desa, kami persilakan untuk memberi sambutannya. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wa la quwata illa billah amal ba'd. Hadratul muhtaramin, para alim, para sesepuh, para kiai, Bapak, Ibu, hadirin ingkang kula hormati. Wonten kesempatan ingkang saya menika. Monggo kita tansah nyasaken puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Bilih ing dalu menika kula lan panjenengan sami saged hadir, saged rawuh wonten ing lapangan Dukuh Mengarang Desa Durang. Dalam keadaan sehat walafiat, dalam acara yang pertama kelanjutan sedekah bumi, yang kedua peringatan kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77. Nuwun sewu mboten kesupen sedaya kru Ketoprak Siswa Budaya ingkang kula hormati. Ingkang kula tenggo-tenggo permainanipun mugi tansah dadosaken hiburan sedaya masyarakat ingkang sami rawuh. Selawat salam monggo kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin ingkang kula hormati, mboten kathah ingkang saged kawula aturaken. Kawula nyuwun monggo pahargyan Ketoprak Siswa Budaya ing dalu menika kita pirsani sareng-sareng kanthi kahanan ingkang sekeca. Mugia tansah dadosaken hiburan kagem panjenengan sami. Sepindah kula suwun pandonganipun panjenengan sami. Mugia Desa Durang kaparingan selamat, selamat, selamat wilujeng lir sambikolo. Gemah lipah lo jinawi, tata tentem kertara harjo, baldatun toibatun warupun gopur. Kun fayakun. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, mungkin masih ada saudara-saudara kita yang belum hadir, silaskan diberi tempat agar semua bisa menikmati hiburan pada malam hari ini dengan nyaman, santai. Saya ingatkan tolong jaga kesehatan, ya. Ini anginnya agaknya sepoi-sepoi Bapak-Ibu sekalian. Yo pengen nonton, yo campur ngantuk. Ramila. Niki kan mirsani nggih. Dados jenengan nggih kedah melek, wis melek turu ra apa-apa kok nek wayah perang melek. Ora patek perang turu ngoten nggih. Nggih. Kula kinten ngaten, mugi saged dadosaken hiburan dumateng panjenengan sami. Kawula dongaaken panjenengan sedaya tansah sehat, wilujeng
Rahayu Sapi Kolo. Kirang langgungipun nyuwun pangapunten, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bujeng cekap gila lampah. Kula mboten perlu matur ing kathah ing wigatos. Ing mriki kula minangka atas nami wakil saking Bapak Pimpinan Ketoprak Siswa Budaya noninggih Bapak Haji Mustahim Anom Sudarsono dengan alamat Desa Ngrowong Lor, Kecamatan Juwana, Kabupaten Pati, Bumi Minatan. Yang penting atas nami pimpinan mengucapkan banyak berterima kasih. Matur nuwun kusipun untuk warga Dusun Dorang mengadakan kegiatan tasyakuran pesta adat ngepasi sisan damel untuk memperingati kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77. Semoga sami serangan nyuwun wonten kersanipun Gusti Kang Maha Kuwaos pahlawan kita yang sampun gugur ing tengeng palagan membela negara dan bangsa gesangipun uripe wonten ing alam akhirat mugi dipun kabulaken sedaya kalapanipun. Sotipun tampi minggah wonten alam kasuwargan. Amin Allahumma. Amin. Mbok bilih ketoprak siswa budaya. Dalu menika badhe ngaturaken satunggaling sarwa sebutan. Ing sampun karipto Dewan Sutradara Utai Dalang. Inggih menika ageking kraton Majapahit. Raden Wijaya. Ratu sugeng pepanggihan bebelih siswa budaya enjang-enjang tasih nimbal pintas wonten ing dusun Bakaran Wetan Kecamatan Juwana Kabupaten Pati. Saking kawula panutup ing atur billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.
Dirgahayu bangsaku, dirgahayu negeriku. Merdeka! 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 Atas nama pimpinan, hangaturaken sugeng dalu, sugeng pinara, sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng, sandiwuru kedobrak siswa budaya. Ingkang mijin saking desa Growong Lor, kecamatan Juwana, Kabupaten Pati. Ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono, soho Ibu Hajah Kristin Handayani. Pilih kantor sekretariat wonten ing Desa Bakaran Wetan, Griya nomor 106, cetanipun timur kantor Kepala Desa Bakaran Wetan. Ugi saged lumantar telepon 0295 472063. Prawa miyarsu budaya kagung soho putri, saderengipun kita sagotra saking keluarga ageng sandiwara kedobrak siswa budaya, anglajengaken pagelaran ing dalu punika keparenga kita hangaturaken paraga, paraga utawi susunan pelaku ing dalu punika. Minangkani pamundutanipun Bapak Kadang Panitia, ugi dipun sarujuki Dewan Sutra Dara Kedobrak Siswa Budaya, ing dalu punika badhe mbeber cariyos babad Alas Tarik Raden Wijaya Ratu Dumadinipun Mojopahit. Sutradara kasta dening Ki Gedhe Sudarno, pandhapuk katindakaken dening Ki Bagus Heri Tasmilan. Pagelaran sandiwara kedobrak siswa budaya kairing karawitan siswa laras ingkang dipun sesepuh dening Bapak Agus Sujamsir, pangliing Swarawati utawi Waranggono, katindakaken dening Ibu Pami, Wiroswara katindakaken dening Dimas Dodok Saputra, panata pakliran katindakaken dening Bapak Suratman, lampu so dekorasi katindakaken dening Soleh Atmojo. Gancaring dedapuan ing dalu punika kelir sepisan anggambaraken wonten ing Gunung Bromo, Ayu Maruti katindakaken dening Rini Paulus, Kidang Wulung katindakaken dening Bagus Farel Warsiti, Kudo Sembani katindakaken dening Ki Bagus Heri Tasmilan, Ki Gedhe Sudarno ing dalu punika margani dados Resi Bantaran. Kelir selajengipun anggambaraken wonten ing Pesanggrahan Loh Pandak, Raden Wijaya katindakaken dening Pati Bagus, Gayatri katindakaken dening Yeti Mayang Sari, Ken Sora katindakaken dening Ki Bagus Saryono, Haryo Nambi katindakaken dening Ki Bagus Bundan Kejawan. Bapak Andik Suratmin ing dalu punika margani dados Ronggo Lawi. Kelir selajengipun anggambaraken wonten ing Kraton Kediri, Sang Prabu Jayakatwang katindakaken dening Bapak Diktu,
Garwo Tru Bali katindakaken dening Ibu Suntari Suparjo. Patih Kebumundaran katindakaken dening Bapak Jarwi Santoso. Senopati Segoro Winotan katindakaken dening Ki Bagus Endro Mahisa. Ewon dening para prajurit katindakaken dening Si Gondrong. Si Gondrong saking pagelaran Sandiwuru Kedobrak Siswo Budaya. Kelir selajengipun anggambaraken wonten ing Gunung Kipas. Rongga Janur katindakaken dening Bapak Deni Wijaya. Rengganis katindakaken dening Niken Ayu Harjati. Mertorogo katindakaken dening Santi Pramuni. Ki Buyut Rambut Carat katindakaken dening Bapak Budi. Purwanita Penglipur katindakaken dening Widodari saking pagelaran Sandiwara Kedoprak Siswo Budaya Emban ing dalu punika katindakaken dening Emban Pesek Avansa. Rebat utawi dagelan katindakaken dening Bapak Klenteng Soho Gendut. Purwami Arsu Budaya Kagung Soho Putri. Kala wau gancaripun dedhapuan ing dalu punika kanthi lamban babat alas tarik berdirinya Majapahit Raden Wijaya Kratu. Pungkasanipun atur saking pagelaran Sandiwuru Kedobrak Siswa Budaya hangaturaken sugeng amirsani ngantos titi purnanipun pawiyatan ing dalu punika. Kita sesanti Joyo Joyo Wijayanti nir ing sambikolo sekali merdiko merdiko selami laminipun. Nuwun nuwun kalo nuwun.
sing ati-ati ya, Pak. Oh, mustika ne.
jobaku lawan kowe, Mak. Kaya mangkono kakang kita. Suasana kang endah kang kaya ngene, ngibur rasane tresnaku lawan kowe, Mak. Ketera angin semripit, kakang. Hewane adem. Wong rasane aku mung kudu ngrakon lho, kakang. Tahar tamto tak to thank you.
ngasih betina kowe awak iki dangulung. Mbok rangkul. Ya jelas. Mbok sayang. Wong katresnane. Mbok ambungi. Aku ae ambung. Piye? Kae ambung. Kae ambung. Iya. Alah, gayamu. Alah. Aku yo lanang iki dangulung lanang. Ning beda. Bedane Pak Muridi. Kakang iki dangulung bagus. Lencer kuning. Aku yang mesti bagus lanang kok iso. Bagus? Iya. Ya sampean bagus. Iya. Bagus pinter ngaji. Malah pinter ngaji barang. Nglembus rambut jaji. Jebule kok parian. Bagus pinter ngaji. Nglembus rambut jaji. Eh, duduke ne. Ya aku mah. Ono. Wah, tau ngono. Ono. Wah, lha kok sing liwat kok iso. Eh kakang, apa? Luputnya apa kakang kidang untuk sempalan? Kidang ulung salah kue ya keleru. Lu manggur ngendi sak keleru? Kidang ulung ora bener, kue luput. Luput ku manggur. Luputmu mergo rupa mayu dek. Nek kue eli ora butuh nyolong ah. Iya iya kakang. Kue ayu. Ya ya jelas toh. Kue bareng dihalang gono aja. Wah pelakunya gaya nih. Trek tok, trek tok, trek tok. Loh jelas toh kakang aku ayu sampai ngerti ora. Apa? Sinetron sini ANTV. Woi jadi apa? Judulnya pengganti suami. Jadi apa woi? Aku jadi Riana. Woi Riana? Aku jenis Saka. Aku yo Sokor. Ya? Apa kok? Gelas. Mau paling mau jaluk no. Eh? Mau. Orang dituku aku bakal lah. Mau kakang mau. Nek. Ngapa? Nek. Terus? Kau tak duit jak no. Eh. Eh. Terus? Eh. Eh kui ngapa kakang? Kau nek kue anu tak duh no yo. Lu kok kaya rumah kerawat. Ya. Mau. Lem. Mau kakang. Kue tak pek bucu. Iya. Sampai bojo. Sampai pek bojo. Iya. Kok ngene iki kok pentolong ngene. Wong sing aku sema kaya meneng bae. Eh, kok ngene lah, Dut. Sampai kuwi ora sema. Eh? Sampai kuwi ora sema. Lah apa? Kegedet. Ora iso. Pasti aku sing kempot. Lho, aja sawang kempot. Lah terus. Aja sawang Repes. Ini dia parang gringsang. Apa gringsang? Gringsang yang merangsang. Seneng ya sampean? Senak-senok. Berarti semasa bayar. Bayar piro. Eh? Langsung lah. Lagu pak itu mas, aku sakit pada lo. Lihat ya. Mau kakak mau. Timbang aku jadi bojone sampean. Terus. Aku jadi perawan kasep. Kasep nelo. Oh nek kasep tenang ciloko. Berapa? Mumpung aku gelem lo. Oh nek kue aku mau kue gitu lo, gitu lo. Siapa sih gitu? Kue. Orang. Gelem ora. Orang. Gelem ora. Gelem ora. Ah, kekir. Ora diapa apa no, aku ini kene iki kok. Mas aku ning kene. Ya. Gelem aruti. Ben ora gelem tak paksa lho. Kowe arep jaluk tulung sapa? Ora ana pawongan, ora ana menungso. Eh, sampean katara. Katara kuwi. Lem ya? Siapa saya nulungi? Eh? Saya kudungan ibu. Apa nulungi? Perosan itu. Lem ya? Ini. Timbangannya jadi perkara. Ngomong-ngomong orang-orang tunggone. Orang-orang punggih. Iki pilih siji antarane loro. Piye? Ben disekseni wong ndurang kabeh. Iya, Kakak. Ya? Pilih siji ya antarane loro. Aku mbok pek bojo
apa kue sing tape bojo? Gue pilih siji aku seneng. Ya, lu ora. Hei, apa? Goblok iki. Goblok piye, bener ngono kok. Kue tape bojo. Apa aku sing tape bojo? Lha piye jenenge padha wae, Kakang? Itu yo, Ti. Lho padha. Kue tape bojo apa aku sing tape bojo lho. Tembunge beda. Iya. Ning kuwi padha wae. Alah. Bener nak ngene. Lho iya, aku ning Gunung Bromo nomor 1. Kakak. Eh? Ngene iki dudu nomor 1. Apa? Stres alias koka. Stres? Stres alias koka alias gendeng. Apa ta ora? Apik. Ora apa-apa aku koplak, aku koplak. Bener nak wong edan. Eh? Padha ae kok ya edan. Alah, kok nek ora edan lha apa? Tengah bengi nyamene kok jogetan ngene. Wedo edane nek ya. Iya. Iya. Kape didoni. Kowe edan aku edan. Iso. Sing delok ya edan. Eh, yo nek ora wong edan kok didelok. Ya? Iku sing bayar. Iya. Maaf, Bro, maaf, Bro. Gelem ora? Maaf. Kowe ora gelem. Kau tak gandrung, pen kue gelap. Paling-paling suaranya sampai napi kakak. Orang iso, apa aku, cengkoknya menang aku. Orang. Joko tinggir ngombe dawet. Gelap gak, Dek? Gelap kok? Mau kakak. Orang gelap aku menangin gak? Gandrung kowe. Sopo manis kaya si Yeah.
aja angel. Perkara gampang mbok angel-angel. Angger kowe gelem ibarat kowe babon aku jago, tak oyak angger kowe ndobrok. Eh. Lha iki dudu pitik kok kakak. Ibarat. Aku kuwi menungso. Wis sero, Dik. Iki lho. Lha senengan yen jalan-jalan. Kowe nek ora gelem tak paksa. Arep tindak apa kakak? Kowe aja ngobong ati lanang. Arep ngopo sampean? Aku wis kadung kobo. Gelem lah. Thank you.
Gusmani iki. Kok peteng moto batinmu iki kepiye? Kowe ora iso ngendhani nafsu biraimu. Satemah mamak mripatmu. Kowe ngrodo paling peksa marang adimu. Kowe to mung pasrah. Kekayaanmu durung kelakon. Isih panas karepku. Yo kene kowe mung pasrah. Kula sampun boten suci mali. Kula wirang saen kesampur apa. Kowe tak jarwang. Urip kuwi ribet, ribet ke laku. Yen kowe gelem urip kudu wani nandang laku. Laku jalan manusia kecobaan sepuasa. Kue kumat apa orang kecoba kanan berdiri. Nanging koko, pacoban ini orang sangat mungkin kesal. Iya, aku ngerti. Abot enteng sehingga aku liya manusia. Mongko kue tak pas lagi kalau si bintang lo. Kok nganti kue bisa kalau bintang lo, malah kue dirampas. Sari tamu kalau si kudus sepali kita nangis biye kok. Kakang itu ngomong cemalan ini kakang kudus sepani. Nek ngono gue direbut sama tangan ini danggu loh. Nek boleh mas. Udah, kakang itu ngomong ini. Ojo ngatos. Kedadan ini mungkuin kok ngaku sih. Disimpan. Dipenem sak jelur-jelur aja nanti. Godong kayu kok gue ngerti. Maruti! Sulaiman! Wong lanang.
gelegermu menungso ning watakmu kaya dene kewan sing sikile papat ora duwe rasa. Kowe sampe iki ngelingi kok kakang. Sopo Maruti? Sopo aku? Sopo kakang kudu sempani? Sampan wis dak anggap kowe dene sedulurku dhewe, kakang. Nek sampean tegolan mentolo, tumindak wis wani prawoso karo adek Maruti, kakang. Piye? Ben, aku kepengin kowe jalan terus. Nek kepengin goyong-goyong wong wedok liya. Wis ngerti nek Maruti iki katresnanku calon bojoku, kakang. Ora ana wong wedok aku seneng Maruti. Gus, wedus. Apa ora trimo? Ora trimo. Nah, nek ati apik. Aja wong wedok sing mbok piloro. Aku sing regeti ayu malu. Bungsumu kedua. Kudu sempani. Sing miwiti ora. Sing jalari ora. Ing papan kena nganakake garis pemisah. Antaraning kakang kudu sepani lan kidang wulung. Ora ana sedulur lan sedulur sing ana mungsuh, patungsuh. Aku ora minder. Lho iku sing katene. Lho saiki ditu. Kudu sepani apa kidang wulung sing letak ning papan. Ayo buktake. Oh, kidang wulung. Ayo tambahi. Susilo Bapak wis ing Gunung Bromo kene kedue Susilo kedue Tata Krama ning Bapak pisah kowe ambyar so gimana kau taman luput so panggone wong tuwa padha muka sulit Bathara Kala tamung. Tiba-tiba ada yang luput di aku. Mereka aku salah gunku milik. Rumah saya pun nom-nom sekebaik tanggung jawab. Kena tak percaya, ngerasa barang anakku itu Ayu Maru. Mau ini tak pasuri Ayu Maru. Wewe pucuk ini rambut nanti dramaan sikit. Keselamatan yang Maruti, ya susah ya bunga. Ini tiba-tiba bodoh kowe ra pecus. Ngopeni anak wedok. Perkawis menika benar lepatake jumah. Lho kene. Mboten, Bu. Perkawis menika ingkang lepatake Ayu Maruti. Lho kok nyala ki Maruti. Piyambakipun salah satu mbahipun pendekar-pendekaripun wanita. Piyambakipun sakit sabela tumaten diri pribadi nika. Nek kedadelan kasus ngaten tuh sakit sabela, Bu. Kok sing goblok iki kowe. Bodoh temen kowe. Sepiro daya kekuatan wong wadon. Wong wadon iki dawa rambuté ning cekak nalari. Ringkih sarang dening awak. Ana ketemuan krupuk kabotan pinjung mentelung kabotan kelu. Lho kowe sing pandhekar. Kowe sing wong lanang gagah perkasa. Kowe ora kuwowo nanggulangi karo si kudu semana malah nyalake marut iki. Mboten, Bu. Kedadosan ingkang kados mekaten awet kula nggadhahi jaksa, Bu. Dasarmu dasare Adi Maruti mambuati kalih kakang kudu sempani. Mingke mola. Iya. Yo. Ojo gampang men ndak oh karo Maruti. Ayu Maruti wiridanku anakku. Wanita sing susila. Ojo anggap wanita sing tulung susila. Kok anggap Ayu Maruti mapan yang warung pelayan. Iya. Iki gak bakal anakku itu. Oh. Kok menawa jeleh karo anakku itu.
Wis waleh, gampang bawa tak. Tak lo, kowe iki tak pamangke pager. Pager kuwi udurke khotan duran. Gandeng pagere luyo, pagere gapok, mulane tandurane dibadok karo garangan. Gampang lupuke. Salam kok kempet kok indek kok bopong kok pondo. Aja golek pawadan. Ora nang gretan kok. Aku ora butuh pikulane. Pendirian mripatmu srawen tanganmu, langap drak utukmu, muntah ibu kasil gandane. Jadi ini bagus. Nek emane bagus ora tulus. Mergoke ngakus. Kandak-kandak rawuh. Nek wis kebelet, ya. Nek wis kowe pendek bojo, kowe esuk ning pasar Mayong jam 4. Akeh bakul janganan godhong kecang ae. Mula jokulito mangan jangan bu. Bunda raimu koyok gedek. Lewa suwere kaya bisa nyawan kowe. Saro di dalam ini saro cacak. Ngerti lah. Bukil rumah samu. Udah tidak disarang rambutmu abang. Beriannya kaya rambutnya kemana. Kupemu dilamperang kaya orang kumbang. Kelipan mentong, kaya otot gandang. Tutup lombok, kaya gua pas kebaannya warak. Guru, mereka gulungu dawa, menyetan long, kaya olok-olok berdokan. Naksu birahi sehingga sokin daerah ini. Satu mahmat keteng mau tempat ini. Kupau pica umri patmu. Ini kudu buka, mening moto batin. Maruti ini sopok juga. Ya, menyarangi proton. Ini kok aku sopok? Bayu Maruti ke Kleru. Maruti ke Kleru itu, kakak. Orang rumah saya salamu. Orang? Ke Kleru. Maruti ke Kleru. Salam, ya. Maruti. Kali uca, apa? Balik minta balik tanggung jawab. Iya. Pokoknya itu doa-doa lindut. Orang lo kerampungan ya namamu. Gelandang carang soko pucuk, ngembet daging paras. Burung taruh lo aku sikit canggih. Dina aku lah bisa bermoto pada anak-anak aku. Ini bisa naik kau siap. Gue dan seksi ya? Upomo banyu. Ben katon sing bening sing budak ini. Ini sing rejeki ayu maruti orang yo, si kudo semaru. Wiwit dino iki, ayu maruti tak jodoke karo kudo semaru. Sing regeti aku tak tanggung jawab. Kowe tak dongak-dongakno, muga-muga untuk wong wedok rondo weli. Wis ah, jenenge lah. Guyu to, ceria to.
Upo kowe dadi kidang lombe setengah. Lha kok mriko saestu. Aki marane dipun jodhake kare kakang putu sembah. Iki wis nate pun. Mriko kudu mungkin pun kene. Aja nang ela. Aku dadi gampang marang kon mari kawan. Ora bedak-bedak. Nek kulo tak setresno kare maruti. Ayo kayak gitu loh. Oh, apa lu mau? Kita mau di bongkar langkul. Kok begini loh? Mau ingatkan sama cedul, kok mau
bejamu. Kowe ndek bojo wong kota. Perasaan yang mau wedok ini beda karena orang lain. Nek mau lanang ini wani ucap sak jalan-jalan. Nek mau lanang. Nek di kekarupan. Nek mau wedok. Nek mau wedok itu lagi. Senar danuk terserah ke pati-pati. Disimpen sak jalan nyati. Dimpet ya? Dimpet rukalo so wedok ini. Nah, nek mau lanang serogal, serogal. Ya terus caranya kalau bisa sedek ayu marut itu. Aku coba. Ini ada ketemuan. Witen Krisno jalanan sama. Oh, kan. Dikulina ke. Kulo cedak, kulo popo dicepake. Ditembung. Karane nembung. Ya ngene, tembung sedina iki. Ora ana jawaban. Dinteni seminggu. Nek seminggu meneng ae. Rong minggu ora gelem omong. Telung sasi jegidek wae. Ya kira-kira 5 sasi. 5 sasi. Lamodia kesuwen. Sopan duwe sapa sak duwe sapa? Ngoten nggih. Lho iya. Nek kowe wani nembung bakal kabupati. Waton kowe iso ngomai. Ngomai patrapmu. Nggih pun saniki kula janji, kula tak tumindak sing alus, kersane manuti kesengsem kalih. Jodoh iki pasti. Jodoh rejeki pati iku dudu garapane manusa. Nek Gusti kan nuntunake. Ora ana barang kang angel, ora ana barang kang mokal, nek Gusti nuntunake. Ora ketang kowe padu ketek ora seneng. Ini bakal jodoh. Ini jodoh nih. Kulo percaya kaya sampean. Saat ini kulo cedak kali Ayu Maruti. Kulo rayu deh ke sana. Ini kulo nyepati. Janji ya? Janji ini omah ono. Patrapu. Istana jauh. Bareng-bareng kulo nyepati. Kulo cedak ono.
Oh,
pesen takten. Tinggalnya aku wong begitu. Jalaran kula pepisanan garwa kula sing gayah. Menawi kula mboten sinandhing lan sing gayah. Mboten wonten kinalipun kula urip malih papan kenso. Kakang Mas Wijaya. Pokok katuran kula. Pun paman mboten main. Sepinten kok menandhang ing patos panjenengan. Sak rupi pun Singosari. Ingkang pinangka dados buyungan mboten wujuding raja Bena Kutai Buntuak wonten ing Singosari. Ning ingkang dados putih buyungan menika ingkang garwa kaya. Tiyang gesang dom kemawon kinipun mupadi menika ngantos ingkang paripurna. Malah-malah panjenengan menika katemben kemawon temanten ingkang. Ning kene wekdal menika ingkang garapun gayatipun boyong ingkang paman pun sedaya. Menika leres Raden Wijaya. Kakang Mas. Kula aturi panjenengan ampun kesangeten menggalih kusumaning ayu kaya. Estunipun kula ugi ngraosaken dipun ingkang panjenengan. Saya kalian kusumaning ayu. Nanging nyuwun saya ora. Jambing peperangan antawis Kediri kalian Singosari. Kathah jejibahan ingkang panjenengan kedah rampungaken. Dimenika mangsulaken kajayan Singosari. Lan malih katuran kersa. Jawen peperangan menika laskar saking Singosari namung kantun kalih welas. Kantun kalih welas. Kakang Nang, paman kersa. Dimas Haji. Rupuhipun negari ing Singosari. Sedanipun Rama Prabu Sri Kertanegara. Kawenggan menika laskar ing Singosari namung kantun kalih welas. Monggo. Engkang dados pangorbanan menika mboten namung punggawa praja. Prajurit ugi kawula. Kaporo garwa kula piyambak sing kaya. Sakmenika kaboyong ing Kadiri wonten astanipun paman Prabu Jurkat. Margi kados pundi kula saged mangsulaken garwa kula dhateng Gayatri paman kersa. Dinas Kijani. Amun alit ing batos. Sinoso pirangipun laskar wonten ing Singosari ing titik wedal kekantun kalih Mas. Ning sedaya kula manunggaling karep piyambakipun kepin mangsulaken kajian wonten ing Singosari. Dah nyuwun garwa pinerasanipun paman Jaya Katma. Ing mestipun badhe kelampah. Leres Raden Wijaya. Kakang Dang.
bebasan Jegoro Samudra Jawa. Kula mboten badhe suwung kebantu dumateng panjenengan. Kakang Dambi, pamanggen suwung. Bombong jroning batosku. Sasampun mirengaken pangandika panjenengan. Ageng prasoto panjenengan tansah tuturi dumateng iki. Inggih pamanggen suwung Kakang Dambi. Menaringaken ageng kapitayan kanthi manunggaling tekad suhu nyawijin. Tertamu sakit limpang ing yudho mengusah prajurit ing pramila benjing gagat ing rahim panjenengan tumapak ing Kediri ngirit siswa laskar ing Singosari. Kula kepengin wangsul pun diajin gaya mboten namung menih panjenengan ngusang Kakang Ronggolawe supados kripta nawala kaparingaken dumateng paman Prabu Jayaka. Dinas Ejo ini sambung terang-terang cepat lebih rendah lebih panas you
Surapati Tebu Mudara. Nuwun kula sinuwun. Sawise lenggah keng satoto. Ingsun mutak diparan ing kata kedirikan meniki. Sinuwun kepareng matur lepat nuwun pangapunten. Kraton Kediri sak menika kenging kawestanan ayom ayem sarta tentrem. Tentreming negari Kediri saged mahanani gesangipun kawula. Iwit ingkang mapan ing pucuking gunung ngantos dumugi ing telenging kitoro. Boten wonten ingkang ngalok kekurangan. Wiwit sandang pangan sarta papan. Kenging kawestanan mubra-mubru prasasat alapun watu. Benten menawi katimbang kalih taun ingkang sampun kalampah. Bidane manggon nang apa iki? Nggih. Kediri rumiyin kabawah perintah ing Singosari. Rikala Singosari diasta dening Sang Prabu Sri Kertanegara. Kertanegara dadi ratu niku mboten mikirke uripe kawula. Senengane mung perang lan perang ngrebut negarane tangga. Kula kemutan. Rikala taun 1280 Kertanegara ginakaken program politik Nusantara. Apa karepe? Program politik Nusantara. Program niku gegayuhan. Politik niku tembung mendarat. Lumrahe duracara lan akal. Kepengen lungkul ke Nusantara. Nusa kuwi pulau antarane. Kepengen lungkul lagi. Wiwit Jambu di Pasuan Natipa malah kalan Kamboja. Kala seluruh wonten ing Bandar Pamalayu. Ingkang saged tunggul namung cekap Dwi Pantara. Dwi loro pantoro antarane Jambu di Palan Suara Tipa ingkang saged tunggul niku mbarengi pejaipun Sri Kertanegara. Nah, menawi kula Sri Kertanegara niku ngunduh poin pakampi iwaken kawula ing Singosari. Menika larasine pun Prabu. Saksedane pun Sang Prabu Kertanegara. Sedaya kawula wonten ing Kediri menika sami surat hamba tarubuh. Jalaran menika satunggaling pangarsa ingkang boten saged tinurodo dhateng sedaya para kawula. Piyambakipun sok seneng muja waragan ngumbar bawa nafsu lan tumindak dur angkara. Mila kenging kawestanan ngempuh ujaring pebasan Gajah Midak Rampa. Saben-saben damel peratan wonten ing negari tansah dipun terak piyambak. Ih menika sinipun. Nggih, ngaten menika Kertanegara. Dia jenggarwaku wong ayu tugal. Kawuh kangen sing lenggah putih adep nayaka. Gemes padha lenggah ana ing pusara. Kowe tanpa sedawa. Kok mah kowe nas kesembuhan? Apa segali diajeng tubal? Kang aja yang satu. Sedaya para kawula wonten ing Kediri. Sami surak anggur korupsi. Jalanan Oh,
Bali. Dawuh dalem Kang Sajaya. Yen kowe takon bakal tak jawab. Sebab opo? Kok nganti aku tegel nugel kuli kamras Prabu Sri Kertanegara. Bener, perkara kuwi dudu perkaraku. Nanging perkara kuwi perkara pepundhenku, leluhurku, Prabu Kertajaya yo Prabu Danang. Sing geni perkara kuwi ora perkara kang ilang. Yen tatu ning roboh kuwi gampang entuk tombo. Nanging yen tatu ning rosok tetep tak kembali oleh alam wani. Hei, pitung puluh tahun sakmene kuwi ana lakon perang ganter yunyang disunyang timbling perang ganter kuwi ditimbul ke Prabu Dandang lan Prabu Ken Arok Sirosari timbling perang Prabu Kertajaya gugur tinggi pala. Monggo. Turun dana genis. Yo ingsun Prabu Jayakakwa. Direktur kenaro. Kui yo kang mas Prabu Siwa Buddha. Yo Prabu Sri Kertanegara. Saya ora kuat ngampah yen aku maca sejarah ing susah lan gedhe. Kadadak ndadak ora tau saka semenep abdi ning Kakang Bawidi jenenge Wirandi. Bareng layang tak waca oh kubar. Wis endi Kang? Sendul lan badak padha lumoh pamalai. Singosari Karimatan tua kesombong naik. Yaiki, Singosari Suwong tak cepuk perang. Kertanegara perangnya tak togel gini. Lagu hati, yuki perkara ini dia sembuh balik. Yang marmani kemungkinan petombok kau semanten kemampun. Awet kau lain Singosari sampun kantun pinten limper kan. Gosong. Ana meneh, Garang. Kula aturi kemuti. Rubuh ipun Singosari. Niku dereng sedaya laskar sami kacepet. Sapa wae, Garang? Utaminipun Raden Wijaya. Nampi kensola. Iki mangke bebayar. Kong cocok minum teh cocok
dasar putrane ngawir yo. Kasunyatan caca-caca. Sinuyutan ring kawula. Nipun. Kamsa sinuyutan datang sedaya para. Oh iya ta, ratu. Ratu Adil Poro Marto sinembah sesami sami ngalem Bono amsa ngalem Bono datang surkat ngalem Bono wis ana bajute tasih wonten. Mung setitik caca tiro. Thank you.
Lu tenang. Kerau!
Dan. Musuh aku. Oh, gak level. Gini. Kecilian. Tahan aku. No, no, no. Gini. Keduran. Gak pantas. Kalah kau. Ijo. Oh, okay.
cacili, cacili tapi ganteng balik. Luluran oleh kuning. Pergopo. Glowing. Skincare. Skincare. Awai ku apa? Awai ku apa? Kelihatan ketok glowing. Glowing ini. Gini. Mesin keringat tambah wasyolah. Yeah!
apa? Bau teh kedok. Wes mau kenyengi. Mana kowe ra kuat iki wes kenceng. Kuat aku. Wes ready. Ready. Siap tempur. Oke. Bayar COD. Setrupe sing grida lah. Ya bayar di tempat iki. Yeah!
Polisi! Ha ha ha!
aja mau apa Gerak! Mana sesuai lagi bener, no!
Kurang ajar. Aku hindari aku.
Apa itu ibu aku? Aku tak mau buset kok. Uno. Ayo. Apa ora kualet, Bu? Asu
ternyata nih koncari kamu dari jaya nengkau jaya nengkau dan papan gede pesetara aku jajan koncok kita oke aja jaya bisa malam beto kemana yang terima aku aja baik jaya semua itu nanti ngono jaya nengkau jaya nengkau. Pak. Ah. Pak. Tolong. Tolong. Ah. Tolong. Kan jeblok seramu, ya. Ora ajar. Ora ajar. Aku mbak musi. Sing iso malah dadi kerjo emut. Ah. Sing sali. Yo kopi iso. Tolong. Cocok! Cocok ini!
pokoknya musuh aku yang kalah. Selamat datang.
Sedoyo Pak Pangapunten Sal. Yatanipun Sedoyo Laskar Singosari ingkang kula tindih sarta kula irit tumuju Kediri ngadhep pitiyan kang. Yatanipun punten saged bandha kalan kerjani prajurit Kediri. Anak-anak karya menari nyaten kula piyambakipun badhe tangkep jojolan pamat. Menawi kula mboten jumangkah wonten ing kene. Ateges kula negakaken dhateng garwa kula diarsi kaya. Menika wonten kangipun Musa. Den Mas Pijam. Ampun dipun semanten nggih panjenengan. Menawi ing batas nyan badhe nyuwun ing garwa saking tanipun ing ngopen. Lan badhe mangsulaken kajeng Singosari badhe kelapa. Nanging sedaya kula wonten syarat lan sarananipun. Menopo syarat lan sarananipun. Dimas Pijai. Kula trimut. Panjenengan anggen kacang ing sampun cenaket wonten ngesenipun ingkang. Sopi nyenek mutin. Kakang Rombo Jan. Kanthi sarana panjenengan sabiyantu dumateng ingkang kathah. Nyunaken garwa panjenengan Gayatri. Menika mriki kedah nyun sabyan ku dumateng ingkang kadang pun rumujan menapa kados ngaten kakang Nam estunipun ingkang dados pangriket paman kin suram nika mboten sisik kula pitados bilih kadang sepuh panjenengan Senopati Ronggo Janur menika badhe welas lan bantu dumateng panjenengan lan malih napa panjenengan mboten kimo sinten to Ronggo Janur menika Senopati agul-aguling Kediri ingkang sakit kerubuh hati Singosari. Matur sewu sembah luwih awit saking pangriken. Menawi ngaten laskar ing Singosari kang nandang popo panjenengan papan nekan wonten ing pandhusut. Kula badhe pinanggih lan kakang Romce. Bagus kan dereket semoga ra. Oh,
Gondlet, gondlet. Oke, benar-benar doan ya. Bambu kamar dengan gue menungso, menungso. Tewas kebenaran gue bakal jadi tanda oleh mangsa gue. Bakal tak kemah, kemah. Waduh, panas, panas. Waduh, orang jadeh, orang pembang, orang ngajar di kok ini. Apa? Kalau pian cepet yang mana tuh sih kak Kudus?
Saiki bocah menyang. Asih wonten Jawi. Aja kok biar. Mandang cupu jane aku ki apa kadang sepuku sedulur kuwi kudune kepiye mat sinamatan bantu binantu rekso direkso rekasanipun kanggo kakang Rama Jati menika nggih panelengso anu usut tetembungan tego larane nanging boten tego dhateng pati tenane ucap mungkin lagi wae kepeco kuwi gritane korwinasis sing rineto ana ing kitab wedo sepul wewasis nanging yo kene mung cukup bisa nanging ora tok mak kene menapa ini ngelingi nalika aku isih mapan ana ing konsumsi saiku koran kuwe ukara kaya ngono kuwe ngerti ning ekok itu Rama nggone nesani marang para putra mban oyot majiki yen aku timban oyot kowe dimaji samu barang apa wae mesti kuwi palu pite mongko dalem kasinopaten kuwi anane mung wong telu aku Rama lan kowe saben-saben Rama ngersakake gembul buka sidhakan sing mangan mung kowe lan Rama aku ora nalika kowe ngeplok segoke tawa kok tawa nyawang wae akeh tenane sing gawe bibite ngrasa nalika aku arep nderek Rama tindak turni mergo Rama njaluk supaya digoreke titian keng apik ulese sing banter playune bareng kudu wis tak dandani rampung elise tak kenteng ning
umum orang memunggah ning kereta wis nekeli sing kudu kowe ya wis ning dhuwur bareng aku arep munggah lisi kudu dipekak sanalika jaran layak larat aku tiba kantep kowe weruh aku meneng wae apa ku sing teku cekek larane sedulur tuwa ya larane kan pakak sami niku menawi duk nalika semanten romo lumbutal anggenipun tresnani tansah banci bibang kodho kula kenjunaken pangapura lakonde menawi to kenjenan badhe ndherek tindak kula romo tindak nitih Kristo juri cempu nanti kini menopo kula boten ngeres jumat terpet apa sebab awit banteripun kut langgenipun bangsa kulung beten waktu lan kulung beten kuat. Kowe ora wani ketulung aku mencolok saka kereta wedelek patu sikilmu. Ya. Sing dadi pinggeting atiku di bocah Bagus Wijaya. Nalika kowe dawuh lan Gayatri putri mahkota Singosari. Putra ratu ping Agung Balaraja aku meru seneng. Sopo ngerti besok yang kelakon kue dati mantune Sri Kertanegara aku kecipratan bukti jebol orang wiwit kue daok lan Gayatri saben kue kepergok aku menggok kepetuk aku kue dingkluk ora sopo aruh aku sedudu sedulu meneh aku sedu anggap umi wiwit kue lungo soko sing golek dalane urip delalah pecahku nganti kedarang-darang teko ing praja Kediri mongko Kediri mung suwe wong singsan tak wanek-wanek aku suwita niku saking Sang Prabu Jaya Katma aku ditompo diangkat dadi senopati jebul sinuwun Prabu Jaya Katma kuwi ngrancang kok perang Singosari Sinopati ini aku berhubung negara Singosari aku jadi cucu yang ngayuto saiki negara Singosari harus berhubung moro tuamu harus mati Singosari ke diriku yang ngomong semua nah kok kowe tekore ini njaluk ulung supaya aku njaluk bojomu kong saiki yang ngaslani sinu Prabu Jaya Katma saya saya gak mau kaya aku pasti aku kamu ini aku kelakuan jarak bojomu tegis aku mau bakal adu kekuatan mongko jaya gak mau kaya ratu yang mahamboro sekti mondro kuno ini aku kelakuan jarak bojomu adu karosan ibarat tekek mungsu boyo tekek aku boyo ini siruan seneng aku mati batuk jadi boyo Kakak mungkin kalau pikatnya menawi toh penjelangkan sebuah bantulan kalau mangsulakan dia jika ya nangin kapak soal binacing lan paman Prabu Jaya Katma ya saya temah nemai peralun kalau janji pada bantulan penjelangkan gue harap bantu aku ada panlan sinuan Prabu Jaya Katma aku ceblok suka kereta wai rawani kok ada pada panlan sinuan Prabu sambal-sambal kamu nek kowe tak arani golek dalane pati kumpul. Kurang pilih larane. Ya kang becak si kurang. Boten. Tuh kulo tresno dumateng kancane. Mugi welas dumateng kulo. Wis sing terus karo bojomu. Lah itu sing pati kumpul. Yo. Boten kudu. Awake dhewe. Alane iki wancuk mengko tekan kono mesti meruh bojomu karo jeneng yo walaupun dia itu laki dirugak berpokoknya taman pengen garing dulu ada pono jalu kan kan disatu kalau sampun begitu nangis doya tak kantuk garing oh tadi kowe wis putih doya saya di kowe dari tulung aku nek ngono kode wai kowe ngarep mateni aku gak ngerok kecah Yeah.
seksa kulo lilo. Tangi ampun tetegelam karo kulo diajeng kayati. Ae bojomu dhewe. Sing wis meni kalik mapani uripmu. Ana lelakon kaya ngene kuwi nabrak ngalor ngidul. Rawani kepala sir Prabu jenengku aku. Sing kok. Jaya. Ae ratu Gusti. Lo aku ngeman marang nek kuwi ora wani. Kuwi bali yo. Mengkoyen kuwi konangan andaniku. Wanci ngene iki mesti tekan kene. Kuwi mesti kakak ngene. Kulo boten bagi waksu. Aku sing ngeman marang bagus sing rupa. Kuwi kok iki pelas dilaten. Kuwi bali yo wis. Bali. Lo. Ronggo Janur aja lungguh cigrang sila tumpang kowe kowe elingo grubeng praja Singasari aja kok anggap rampung ae yen pancen kowe lancur ing jagate wong Kediri metu njaba iki adhep ana Ronggo lawe Janur ayo metu padha thank you.
Nggih.
Wis sak terus apa? Kula Senopati Rangga Lawe saking Singosari. Sampeyan niku? Nggih. Ala penumpang aku ten gede, Mas. Hei. Bentar aku. Nggih, Pak. Bensinnya tak gedeki. Nggih. Bojo tak pinter nih. Nggih. Lah barenge Bapak mbok sugel e. Lah kersane isin to sampean. Ini aku gak malu. Isin. Isin. Asmi sampean patani. Ditane pripun Dondoro niku wis. Sampeyan iku. Jangan enak petel sampean iku napa? Kurang ajar. Ngene lho. Cekanipun kula tetandingan lawan Rangga Janur kalah rumiyin ngagar pusaka. Kula pun tamanis pusaka kula endo kepeleset watu kejegur jurang. Sampeyan kejegur jurang. Rahayunipun enten anak sampean si Mertoro. Anak kula niki sedulur. Iki jane cilik-cilik iki ngopo ta? Lah iki lho nek kena aku jadi lara, Pak. Diceritani dulu sing opo mas jerat jerit. Sampeyan kuwi ngono kok. Tanpa anake sampean sing teko mriki, kula mun mati. Oh ngoten. Mila saking niku, Pak. Nggih. Gandeng kula mun keputangan budi kan anake sampean si Mertoro. Kangge sesulih kula, Mertoro ajeng kula pek bojo. Iya, saestu napa. Iya, pripun? Mertoro go niki bocah saka desa. Nggih. Sopan santune nggih kirang, tata bahasane nggih kirang. Lah panjenengan Mas tunggalipun Senopati. Mangkenipun Mertoro go menawi kula boyo wonten ing Singosari piyambakipun badhe kula nglamruk supados ngertos tata cara wonten ing kita. Dara Senopati, panjen kersa sampeyan kados ngaten nggih kula wong tuwa kantun marang. Nanging nuwun sewu. Dereng sak menika. Lho, lha pripun? Jalanan tasih wonten jejiban ingkang kula kedah rampungaken menawi mangkenipun kula saged ngrampungi jejiban kula. Kula tak teka temu sampean kula nglamar kalian Mertoro. Nggih, mboten kok ateges kula menika ngantu-antu menika mboten. Nggih, namun kula nderek sampean mawon. Oh, ngaten. Menawi ngaten, Pak, sak menika kula tak nyuwun pamit langkung. Nggih, Mertoro. Nggih, kula njaluk. Tak jaluk pamujimu supaya jejiban iki enggal rampung mengko bisa dawuh kelawan aku ya. Nggih ngaten nggih Ndoro, Kang kula suwun kenjenengan ing ngatos iki. Iya. Kok supaya kalen kula aja lali nyuwun malem panguasane Gusti. Kau kaduan dong, ngadok cedain.